Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. La hawla wa la quwwata illa billah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, para jamaah yang senantiasa dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mari kita senantiasa melahirkan syukur dengan senantiasa memperbanyak bacaan hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin. Semua nikmat datangnya dari Allah. Kita yakini kehidupan, kesehatan, rizki, dan semua fasilitas yang Allah Subhanahu wa taala sudah diberikan kita itu semata memang nikmat dan pemberian Allah Subhanahu wa taala. Kita harus sadar dan terus meyakini bahwa Allah Subhanahu wa taala selalu menjadikan kita seorang yang terus diberikan nikmat dan anugerah oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak henti-hentinya Allah Subhanahu wa taala maringi nikmat sing boten saged dipun hitung. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jika kita menghitung nikmat Allah Subhanahu wa taala, pasti kita tidak akan mampu menghitungnya. Alhamdulillah, bapak-bapak sedaya sehat nggih. Alhamdulillah. Niki sampun di akhir bulan Safar. Pekan depan mungkin sudah masuk di bulan Rabiul Awal. Bulan Safar itu bagian dari bulan-bulan yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan, dan di bulan Rabiul Awal itu ada momentum yang istimewa, yaitu lahirupun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para jamaah sedaya, dalam kehidupan kita menika selalu ada faktor-faktor yang mempengaruhi iman kita, semangat ibadah kita, dan semangat berjuang kita di jalan Allah Subhanahu wa taala. Wonten pengaruh saking awak kita piyambak, wonten pengaruh saking di luar awak kita piyambak. Ada faktor internal, ada faktor eksternal. Oleh Allah Subhanahu wa taala kita menika dipun paringi tuntunan, dipun paringi aturan, lan dipun paringi pegangan ing dalam kita gesang teng alam donya, inggih menika arupi Al-Qur'an ingkang dipun beto dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuntunan Al-Qur'an menika monggo kita ugemi menjadi jalan hidup kita ingkang mengantarkan kita selamat dunia, selamat akhirat. Kita setiap hari selalu baca ayat-ayat Al-Qur'an, baik di dalam sholat maupun di luar sholat. Baik ayat menika damel wirid-wirid kita sehari-hari, atau yang kita waos di lembaran mushaf Al-Qur'an. Kanjeng Nabi Muhammad menika maringi contoh lan tuntunan bilih kita menika ing dalem Al-Qur'an niku kadang Kanjeng Nabi maringi ayat-ayat wirid, surat-surat wirid sing kita sering waos. Nggih, ing antawasipun Kanjeng Nabi niku maringi tuntunan
dipun kengken biasaken sabatanipun salat maos ayat kursi. Ayat kursi niku ayat yang paling agung. Jadi ayat yang paling agung di dalam Al-Qur'an menika ayat kursi. Keranten napa? Teng ayat kursi menika wonten asma Allah ingkang kathah. Nama-nama Allah untuk menguatkan iman, tauhid, akidah kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Supaya atine niku semakin ayem, tentrem dan mantep. Anggenipun kita menika mengakui bila Allah Subhanahu wa taala zat ingkang nyiptakaken menungso, ingkang memelihara, maringi rezeki, maringi kesehatan dan semua fasilitas menika Allah Subhanahu wa taala ingkang paring. Sekaligus kewajiban kita nyembah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada juga surat Al-Fatihah. Nah, ini surat sing napa? Induke Al-Qur'an niku surat Al-Fatihah. Intine Al-Qur'an niku tengene surat Al-Fatihah. Karena napa? Al-Fatihah niku namine Ummul Qur'an, induke Al-Qur'an. Keranten tenggene surat Al-Fatihah niku mencakup isi kandungan Al-Qur'an. Bile Al-Qur'an menika isine wonten 3 hal besar. Sing pertama perkawis iman, akidah, tauhid. Iman, akidah, tauhid dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor kali isine tentang ibadah, syariat, tuntunan nyembah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor 3 isine tentang akhlak. Tentang akhlak ingkang sae ingkang dipun contohaken para nabi, para rasul dan kisah-kisah orang-orang saleh ingkang kapengker. Terus iman, Islam, ihsan menawi dipun ringkes iman, Islam, ihsan. Iman perkawis iman dumateng Allah lan hal-hal ingkang gaib ingkang wajib kita percatosi ingkang dipun napa kempalaken ing dalam rukun iman sing 6 perkawis. Islam nggih wonten rukun Islam ingkang wajib kita imani, kita laksanakaken, kita waos, kita laksanakaken dalam kehidupan kita sehari-hari. Wonten ihsan. Ihsan niku pendamelan ingkang sae. Perbuatan yang baik namine ihsan, akhlak, etika, moral menawi tiang-tiang kita mastani ngoten. Terus perilaku kehidupan sehari-hari itu namanya ihsan. Tenggene surat Al-Fatihah niku isine ngoten. Wonten malih namine surat Al-Muawwidzatain. Al-Muawwidzatain ingkang kita waos biasane sak badanipun salat mau surat Al-Ikhlas, surat Al-Falaq kali surat An-Nas. Ingkang dipun wastani Al-Muawwidzatain nika kali surat inggih menika surat Al-Falaq kali surat An-Nas. Surat An-Nas kali surat Al-Falaq. Surat An-Nas kali surat Al-Falaq menika kali surat ingkang napa niku? Turune niku bareng ya. Turunnya 2 surat menika gandeng. Keranten napa? Keranten 2 surat ini adalah surat untuk perlindungan kita, minta tolong dan minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala dari pengaruh-pengaruh buruk, pengaruh-pengaruh awon ing dalem perkawis ingkang nyebabaken kita menika tersesat dan jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Surat An-Nas niku minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala dari faktor-faktor apa niku internal ya ing dalem awak kita. Dari faktor eksternal nggih wonten. Surat Al-Falaq nggih ngoten. Surat perlindungan namanya Al-Muawwidzatain niku 2 surat yang menjadikan kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala
dari pengaruh-pengaruh buruk, baik pengaruh hawa nafsu, pengaruh setan, maupun pengaruh makhluk-makhluk halus atau orang-orang lain di luar kita yang ingin yang ingin menghancurkan kita dari luar. Contohnya kados tiyang sing ingin berbuat jahat kepada kita, lajeng damel hal-hal sing mboten sae. Napa menika? Kados santet, kados napa niku ilmu-ilmu hitam. Ngoten-ngoten niku mestine pun gampil dan amat sangat mudah bagi Allah Subhanahu wa taala untuk mengalahkannya. Dan Allah maringi tuntunan wis waca dua surat niki pun beres. Karena napa? Surat Al-Muawwidzatain niki surat untuk melindungi kita, membentengi awak kita dari pengaruh-pengaruh jahat baik dalam diri kita atau dari di luar diri kita. Para bapak, para jamaah sedaya, kita yang dalam kesempatan dalu niki dalam badhe matur surat An-Nas kemawon. Surat An-Nas. Nah, niki kan kita pun wapal. Saapal-apale ngantos bendinten kita waos. Memang kedah. Dados Kanjeng Nabi niku biasaaken maos surat surat Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas niku ba'dani salat. Mantun salat niku mboten lepas saking 3 surat niki. Lajeng sering dipun waos pagi dan petang. Sonten dipun waos nggih, enjing dipun waos. Lan dipun waos malih menawi badhe tilem, badhe sare dipun waos malih. Di samping surat Al-Fatihah, surat Al-Ikhlas ya, Al-Falaq, An-Nas juga membaca ayat kursi dan akhir surat Al-Baqarah. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Sampai akhir ayat di akhir surat Al-Baqarah kita sampun apal ya. Ananging ayat-ayat menika tidak hanya kita wirid dan menjadikan bacaan rutin kita, tapi ternyata di ayat menika benar-benar memberikan pengaruh tentang keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, Kanjeng Nabi niku napa biasa akan ngoten keranten Allah Subhanahu wa taala ingkang maringi tuntunan. Ya, tengene surat An-Nas jadi kita waos bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Qul ngucapoh. Ya. Napa niku? Ucapkanlah, mintalah juga boleh. A'udzu. Ya, saya berlindung di Rabbin Nas kelawan pangeran Rabb niku napa? Zat ingkang memelihara. Rabb. Nah, kalau ini saben kula sampaikan singgung tentang Rabb niku keimanan kita tentang Allah Subhanahu wa taala, zat ingkang nyiptakaken makhluk termasuk menungso. Sing damel menungso niku Gusti Allah ingkang memelihara makhlukipun. Menungso niki mboten dipun pelihara Allah Subhanahu wa taala, mboten kados ngaten niki, sedaya organ tubuh kita berfungsi sempurna. Dan yang menggerakkan semua organ tubuh kita niku Allah Subhanahu wa taala. Tidak minta bantuan alat-alat lintune, tidak pakai mesin dan seterusnya. Niki kuasanya Allah Subhanahu wa taala, awak kita niku berfungsi maksimal. Organ tubuh kita niku sangat sempurna berfungsinya. Mata bisa melihat, mboten ngangge bantuan alat teleskop, mboten ya, telinga bisa mendengar, tidak pakai alat pendengar. Tangan kita bisa beraktivitas, tidak pakai alat apapun. Kaki kita bisa berjalan. Kuasanya Allah Subhanahu wa taala, seluruh organ tubuh kita berfungsi sempurna. Niku namanya Allah Subhanahu wa taala, zat ingkang ngatur kehidupan kita. Namanya Rabb. Kita kan kadang sering mboten napa? Mboten ngraosaken bila Allah niku kuasa. Ingkang ngerakaken awak kita niku Allah Subhanahu wa taala. Makane menawi kita niku semakin merenungi akan
kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, akan semakin bertambah iman kita, akan semakin semangat dan semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala dengan ibadah-ibadah ingkang kita lampahi setiap hari. Ya. Allah Subhanahu wa taala ingkang maringi rezeki niku namanya Rabb. Allah zat ingkang memberikan kita seluruh kebutuhan kita. Termasuk Allah zat ingkang ndamel menungsa niku urip lan gesang. Sing maringi gesang Allah, ingkang maringi pejah nggih Gusti Allah. Mboten wonten tiyang niku sing saged mejahi tiyang menawi mboten dipun kersakaken Gusti Allah. Nggih mboten wonten saged tiyang niku ndamel nyawa. Mboten wonten ingkang saged. Senajan dokter sak pinter-pintere dokter mboten saged ndamel nyawa. Mboten saged uripaken tiyang sing sampun pejah. Nek Gusti Allah ngersakaken tiyange pejah, diuripaken malih mboten saged. Senajan tasih enem, senajan ketinggalan awalnya asale sehat terus kok pejah, kuasanya Allah. Gusti Allah nggih saged nguasakaken tiyang urip lami ngantos napa? Kaken-kaken inan-inan ngantos usia lebih dari 100 mboten lara-lara. Gusti Allah ngersakaken saged nggih saged. Niku Allah zat ingkang ngatur sedaya makhlukipun, tidak hanya manusia tapi semua ciptaan Allah niku Allah ingkang ngatur bumi, langit, matahari, bintang dan seterusnya. Niku Allah ingkang ngatur sedaya. Niku namanya Rabb. Ya. Berlindung kepada zat ingkang ngatur alam Allah Subhanahu wa taala. Dengan Rabbnya manusia, dengan Allah Subhanahu wa taala, bi Rabbin nas. Jadi Allah khaliquhum wa malakihum. Ya. Makanya kita diperintahkan Allah Subhanahu wa taala berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Napa? Min syarril waswasi fi sudurihim. Ya. Jadi min syarril waswasi fi sudurihim. Berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala dari, nanti ayat berikutnya menjelaskan, dari jeleknya syarril waswasi, kejelekan ati kita ingkang waswas. Namanya waswas niku ati ingkang bimbang, ati ingkang mudah dipengaruhi, ati ingkang gampang goyah. Fi sudurin nas ing dalem awake, fi sudurihim ing dalem awake kita sedaya. Berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala zat ingkang Rabbnya manusia, Malikin nas. Malikin nas. Berlindung kepada zat ingkang Malikin nas, ingkang memiliki menungso, ingkang merajai menungso, ingkang ngatur menungso. Malikin nas. Nah, terus menungso niku ingkang gadah hak namung Allah Subhanahu wa taala. Menungso niku hakikatipun boten gadah napa-napa. Saawak kita niku kagunganipun Allah Subhanahu wa taala. Menungso kabeh saalam donya niku ingkang kuwasa, ingkang ngersakaken, yang berhak memiliki hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Anak, istri niku kagunganipun Allah, bahkan diri kita niku kita mboten gadah hak napa-napa, ingkang kuwasa namung Allah Subhanahu wa taala. Makanya kita menika menawi dipun paringi nikmat dening Allah Subhanahu wa taala, keluarga ingkang lengkap, wonten anak, istri, ada saudara, ada kakek, ada nenek. Hakikatipun keluarga kita niku ingkang punya hak memiliki hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Ketika suatu saat keluarga kita dipun pundhut dening Allah Subhanahu wa taala, nggih kita kedah ikhlas menerimanya. Karena apa? Innalillahi, sesungguhnya kita ini milik Allah, wa inna ilaihi rajiun, dan kepada Allah kita akan kembali. Menungso mboten hak memiliki awak kita piyambak. Kita niku namung dipun titipi urip. Nggih, sing ada urip namung Gusti Allah. Ingkang dipun titipi sedaya awak kita ingkang sehat niku Allah Subhanahu wa taala, zat ingkang kuwasa. Makane menungso niku mboten angsal sombong. Sing dipun sombongi napa menungso mboten ngadan napa-napa. Sedaya niku hakipun Allah Subhanahu
wa ta'ala. Nah, dua kuasa Allah Subhanahu wa taala baik Rabb maupun Malik niku napa? Kita kedah yakin. Jadi Allah zat ingkang memiliki manusia, ingkang menguasai kehidupan manusia. Yang ngerakaken awak kita niku Allah Subhanahu wa taala. Yang mengatur kehidupan kita niku Allah Subhanahu wa taala. Namanya kita niku hamba-hamba niku nggih namung derek mawon manut Allah ingkang kuasa yang berhak memiliki awak kita nama Allah Subhanahu wa taala. Lajeng berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala dari apa? Ilahin nas. Ya, sesembahane menungso. Ya, terus zat ingkang wajib dipun sembah niku Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita bener sing dipun sembah namung Allah. Ilahin nas, sesembahane menungso mboten wonten malih yaiku Allah Subhanahu wa taala. Dan ingkang berhak dipun sembah namung Gusti Allah, mboten angsal nyembah saliyane Gusti Allah. Nyembah niku napa? Mengikuti napa ingkang dipun perintahaken dening Allah Subhanahu wa taala. Tunduk, patuh, manut niku namine nyembah. Niku namine nyembah. Ingkang dipun perintahaken monggo dipun laksanaken, sing dipun larang nggih dipun tinggal. Niku namine nyembah. Manut dados kawulane Allah ingkang ikhlas nrimo takdiri Allah Subhanahu wa taala. Atas sing dipun sembah namung Gusti Allah. Sesembahane menungso niku namung Allah, mboten lintune Gusti Allah. Sing dipun wastani ilahin nas yaitu Allah Subhanahu wa taala. Dene kok wonten tiyang niku nyembah saliyane Gusti Allah berarti Tuhane pangeranane niku klintu, mboten sesembahane menungso. Wong lintune menungso niku sing dipun nyiptakaken Allah. Umpami nyembah napa lah? Nyembah matahari, wong matahari niku Allah ingkang nyiptakaken. Nyembah bulan napa malih? Nyembah napa? Nyembah pohon besar niku Allah ingkang nyiptakaken. Kok nyembah makhluk niku klintu. Apalagi menyembah sing dipun gawe menungso, patung sing gawe sinten? Menungso, wong sing dipun sembah kok sing digawe disembah-sembah dhewe nggih mboten masuk akal. Nggih. Makane sangat masuk akal bilih ingkang dipun sembah niku zat ingkang nyiptakaken menungso. Atus tenggene akidah niku wonten namine dalil napa? Dalil akli kali dalil nakli. Dalil akli niku dalil sing berdasarkan akal pikiran. Nek dipun angen-angen menungso niku zat makhluk ingkang lemah. Mestine penyembah makhluk ingkang zat ingkang langkung kuat nggih menika Allah Subhanahu wa taala. Menungso niku makhluk ingkang butuh sinten? Butuh zat ingkang amat sangat kuat, tidak ada lain kecuali Allah Subhanahu wa taala, zat sangat kuat. Menungso niku makhluk napa? Ciptaan. Nggih wajar mawon nyembah zat ingkang nyiptakaken menungso yaiku Khaliq Allah Subhanahu wa taala. Atas sak alam dunya kuwabeh niku ciptaanipun Allah, maka semua makhluk niku wajib tunduk patuh kepada Sang Pencipta yaitu Allah Subhanahu wa taala. Ananging memang Allah niku mboten butuh dipun sembah. Sing butuh nyembah niku menungso. Senajan menungso mboten nyembah Gusti Allah, senajan menungso niku mboten salat, bahkan kufur mengingkari adanya Allah zat ingkang ngatur, ingkang menciptakan, ingkang menguasai, niku ingkar, niku Allah Subhanahu wa taala tetap menjadi Allah Tuhan yang sangat sempurna, tidak butuh kepada sesembahane menungso. Sing butuh nyembah niku menungsane, sing butuh njaluk pitulungan niku menungsane mboten Allah. Senajan kita niku dipun paringi nikmat kuwata lajeng ingkar mboten purun salat, Allah mboten rugi. Mboten rugi Allah nggih mboten turun derajate, mboten, tetep Allah Subhanahu wa taala pangeran ingkang kuwasa. Allah mboten turun menjadi Tuhan ingkang hina nggih mboten. Allah kuwasa senajan sak donya gak ono sing nyembah Allah Subhanahu wa taala babar blas, Allah tetap menjadi penguasa jagat raya ini.
Sehingga sing butuh niku menungsane. Menungsane mboten wonten ingkang nguasani saalam donya kejawi Allah. Makanya menungso niku menawi ngrumangsani menungso niku makhluk, ngrumangsani menungso niku napa ciptaanipun Allah ingkang wajib nyembah, makanya menungso senantiasa mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ilahin nas. Faktane memang kathah tiang-tiang niku sing mboten nyembah Gusti Allah, nyembah saliyane Gusti Allah, justru malah ngoten. Sinten nggih tiang-tiang sing mboten percaya anane Allah Subhanahu wa taala dados pangeran? Tiang ingkang kufur, tiang ingkang kafir niku mengingkari adanya Allah Subhanahu wa taala, makanya mboten nyembah. Nggih mboten napa-napa niku hakipun piyambak-piyambak. Akan tetapi setiap apa yang diyakininya itu akan berakibat kepada kehidupannya baik di dunia apalagi di akhirat. Apa yang dikerjakannya, apa yang diamalkannya itu tanggungannya piyambak-piyambak. Nek pun dipun paringi penjelasan lewat Al-Qur'an, tengene Al-Qur'an sampun dipun jelasaken. Yang surat Al-Bayyinah niku jelas. Napa niku lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Atas tiang-tiang musyrik niku mboten percaya ani Allah Subhanahu wa taala senajan dipun jelasaken. Dengan ayat surat Al-Baqarah ngoten dipun jelasaken jelas innal ladzina kafaru sawaun 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sesungguhnya orang-orang kafir niku diberikan peringatan atau mboten diberikan peringatan sami mawon, mereka tetap mboten beriman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dikandani gak dikandani padha wae, nek sampun kufur krana napa? Atine sampun dipun tutup dening Allah Subhanahu wa taala ing dalem keimananipun, mboten percaya kali Allah Subhanahu wa taala. Kados riyen criyose Kanjeng Nabi niku ketika berdakwah Abu Jahal, Abu Lahab, orang-orang yang kafir Quraisy niku dipun jelasaken panjang lebar tentang ananipun Allah Subhanahu wa taala, tetep mboten percaya. Wong sampun kufur, atine sampun dipututup Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala di samping mengimani Allah zat yang mengatur, menciptakan dan mematikan manusia, tetapi juga kewajiban kita sebagai hamba Allah untuk beribadah hanya kepada Allah. Atau kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala dari Robnya manusia yang mengatur manusia, Malikin Nas yang merajai manusia, Ilahin Nas sesembahane menungso dari apa? Allah Subhanahu wa taala matur malih min syarril waswasil khannas, min syarril waswasil khannas, min syarril waswasil khannas, dari kejelekan, kejahatan, keburukan al waswasil khannas, yaitu ay asyaiton sumia bil hadasi al kasrati mulabisatu lahu. Jadi dari pengaruh-pengaruh tipu daya setan, dari godaan setan. Setan itu pinter anggenipun nggoda menungso. Keranten setan itu memang wajar. Nek pinter niku wajar. Karena apa? Wong setan mulai zaman Nabi Adam ngantos sak mangke niku nggoda menungso terus. Saking pintere ya, keranten pun pengalaman mulai riyen zaman Nabi Adam ngantos sak mangke tujuane tugase namung setunggal nggodha menungso supaya menungso niku mboten ibadah, mboten iman dumateng Allah lan mboten beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi setannya sudah sangat canggih dan profesional. Nek nggodha awak-awak dhewek niku nggih gampil mawon, wong iman kita niku gampang kenging pengaruh. Nggih wong para nabi rasul niku dipun godha malah menungso biasa kados kita. Nggih gampil godaanipun. Setan niku saking pintere nggodha kita niku mboten kraos, saking aluse nglakoni dosa koyok-koyok niku malah nikmat, seneng.
Naudzubillah min dzalik. Terus bahayanya orang itu berbuat dosa itu ketika sudah berbuat dosa lupa dengan Allah Subhanahu wa taala, bahkan lupa kewajiban beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Manungsa niku berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala dari tipu daya setan yang menggoda manusia, dari kejelekan, dari kejahatan, min syarril waswasil khannas. Kalau apa? Menungsa niku hakikatipun makhluk ingkang lemah. Ingkang lemah. Menawi mboten dipun tulung dening Allah Subhanahu wa taala, bisa dipastikan manusia itu sudah sangat jauh tersesat mengikuti tipu daya setan. Nabi Adam mawon kalah nggih kalih tipu daya setan, padahal Nabi Adam niku kurang nopo dados nabi ingkang Allah utus dan memberikan sakderenge betipun doaken teng donya niku godane setan luar biasa lewat Ibu Hawa, lewat awake mboten saged, lewat Ibu Hawa akhiripun katut nggih. Terus terpengaruh dengan tipu daya setan sampai sekarang setan itu menggoda kita, bahkan sampai akhir zaman faktanya menungsan niku kathah sing kalah kalih setan. Ingkang ibadah kalih sing boten nggih kathah sing boten. Sing sregep ngaji kalih sing boten nggih kathah sing boten sregep ngaji. Sing sregep jamaah kalih sing boten nggih kathah sing boten sregep jamaah. Ingkang napa menika? Ingkang iman kalih boten nggih jelas kata sing boten iman kali Allah Subhanahu wa taala. Mulai zaman sakmangke, mulai zaman riyen ngantos sakmangke kata sing boten iman dening Allah Subhanahu wa taala. Jadi karena itu kita dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala. Carane supaya kita niku selamat urip kita teng donya lan selamat nang akhirat nyuwune teng Allah Subhanahu wa taala. Manusia Allah ciptakan dengan sangat penuh kelemahan. Atas khuliqal insanu dha'ifa. Allah dadosaken menungsa sengaja diciptakan dalam kelemahan. Dhaif niku lemah. Nek Allah ciptakan kita niku lemah, fungsine napa supaya kita niku ngraosaken kita niku tiyang lemah lajeng butuh dumateng Allah dat ingkang luwih kuat. Mboten lemah pripun awak fisik kita niku awale sehat, tasih 6, luwih suwe-suwe nggih secara fisik tambah berkurang. Wa man nu'ammirhu nulakis bil khalq afala yaqilun. Nek tambah usia niku nggih tambah lemah fisike. Fisike tambah lemah, pikirane nggih tambah lemah. Nggih to nggih. Atas nek jangan mikir jero-jero nggih pun mboten saged kados riyen tasih 6-6. Khuliqal insanu dha'ifa. Bahkan manusia Allah ciptakan dengan penuh kekurangan. Menungsa niku makhluk yang penuh dengan kefakiran. Allah zat ingkang zat ingkang sempurna, kita butuh dengan Allah Subhanahu wa taala. Kadang kita dipun paringi sakit, lara titik niku wis sambate luar biasa. Nggih. Nek pun lara mboten saged napa-napa. Buktine menungsa niku nggih bener lemah-lemah estu. Senajan tiyange niku sugih, tapi nggih nek pun lara mboten saged napa-napa. Senajan tiyange niku napa? Sehat, waras. Ya, tapi Allah kurangi rezekine mboten saged sempurna ibadahe. Terus dengan kelemahan menungsa menika kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala, apalagi kita niku ati kita kadang berbolak-balik. Namine ati menungsa niku kadang imane semangat, kadang semangat ibadah tapi kadang lemah, kadang sregep tapi kadang mboten. Nah, itu namanya menungsa. Imane niku tambah napa yazidu wa yanqus. Ya, ketika bertambah semangat ibadahe niku Allah memberikan kita hidayah, tapi pada saatnya menungsa niku kadang imane lemah. Yazidu wa yanqus. Yazidu bit ta'ah wa yanqus fil maksiat.
iman kita bertambah kuat manakala kita bergunakan untuk memperbanyak ibadah taat kepada Allah. Makanya monggo dipun perangi nafsu kita niku pun ngantos diperturutkan. Kalau nafsu kita kalah, setannya gampang mlebu. Setannya gampang mlebu kita, menggoda kita untuk tidak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Berangkat teng masjid, teng musala niku nek mboten krana iman kuat mboten berangkat. Nek mboten imane kuat mboten purun ngaos kados ngaten niki. Nek mboten imane kuat kadang kita mboten saged jaga napa? Jaga amal kita, jaga ibadah kita. Bahkan kadang cenderung kita niku memperturutkan nafsunya untuk berbicara, berkata ingkang mboten sae. Bahkan hati kita ini yang harus kita jaga. Atine menungsa niku berbolak-balik namanya qalaba yang qalibu. Namanya al-qalb, qalb niku kan berbolak